Ye, bajingan sing seneng upload foto. Saiki genten tak upload nang YouTube. Kowe sing kertas oranye, kertas biru. Engko tak uploade nang YouTube. Ya mulane jeneng kamera. Endi dute? Sireng ngene pojokan ngene. Wah. Ki ngumpet ki rai-rai mafia. Mafiane ngumpet ki sing ngupload foto wong sapenake dhewe. Tak cedhokke kuwi raine kuwi. Kok sile tangop. Wis ya.